Kemis. Setu, apa Rebo lho. Malam Kemis nang kono. Video seni makna. Video ora bakal foto. Pokoknya nak memori sak mendip ngono guys. Makna. Ora apa Lunding. Apa-apa. HP ning jenengan. Video Mas Arif. Aja kebak-kebak. Iki video Mas Arif. RAM 3 kok. Ora foto. Makna memorimu bidok lho. Ya udah nanggo HP ku ya kelip-kelip ngono. Oke kok. Wong nomor mbok 3 wis. Bisa tenan. Angger ora hadir ora masalah. Dia nggunakake hadis makna. Ayo sing akeh niku hadir. Durasine Sing sak akeh niku RAM kali, RAM 3 niku lho Pak, sak akeh nek niku menan. Aram papat yang tipe-tipe aku bisa kok. Kenapa papat wae ana tak set ngono tak buak langsung api isine apa ya lah.